sepuhe mriko. Alhamdulillah ditekani Pak Soleh saking Jawa, makame siksa mundur adoh karo kali. Dan niku sing junjung kula nggih mboten ngertos nek memang kuwi sejunjung sejati bumi karo langit banyu iki junjungan dosa kono ngoten mawon kula. Ning teng batin mboten ngucap. Ya ditunggoni sak kanca kathah mula dicapkan maseneni wong. Niku kersane Gusti Allah Taala sore niku pun badhe ngasar pun mundur 2 meter. Dalu pun 2 meter meleh. Niku terjadi. Mula teng mbero kula gadah nama raketang elek-elek, gombal-gombal elek nggih gadah nama teng mriku sampai sak bebati. Napa, Mbah? Namine, Mbah. Sebutane teng mriku jenengan. Mula kula sebutane teng mriku celukane Abah. Jadi tulisane iki saya gadah nomere ya kadang Abah kapan kesini. Oh, teng Kalimantan ya, Mbah? Nggih, lah teng Kalimantan kula disewanke kalih namanya Pak Ansari, kalih Pak Teguh. Kula disewanke teng Kerajaan Gunung Tabur. Kadang lek kula mboten entuk wangsul karo tengah taun ana pure kalih kula todi kula panuwun. Mbah sakniki jenengan Mbah Soleh kedah mudhun kula ajeng ngecor iki. Pak Soleh kamu turun aja soalnya ini ada keperluan. Dan tak salin dulu Pak, saya mau saya stepot cor-coran, nggak usah langsung aja. Nah niku kalau dilinggahi ke kerajaan, kon nglinggahi kursi niku tenggene Gunung Tabur. Nek memang kowe kuat nggawa kolo iki, cilike sak jam, gedene seprapat jam. Yo memang wis ditiwancine kowe memang kedunungan ngoten tok jawabane Bu Suripah. Lah niku mboten gadah putra sing dites teng mriku pun tiyang selawe ambruk. Ya alhamdulillah kuat 2 jam. Beton apa, Mbah? Koloke kerajaan niku lho. Abot niku Pak. Mboten enteng. Selat abot nyet kados kintal. Ketoke mboten diangkat niku enteng ketoke. Saestu. Lah niku jelilah putra kula niku ajeng lair Pak niki anake arep nglairno. Niku sangate jam pira? Jam 09.00 ki kula lair rasa gugup wonten. Lah kedunungan niku kula selinggih kursi niki keadaan niki. Ya engko jenakno Nendri Putra Jaya Pratama. Pas linggih tengene Jaya Pratama niku. Niki putune kula lahir niku persis jam 09.00 pas nggih niku kula ngantos niku alhamdulillah putrane kula nglairke nggih lancar, putune kula nggih paringi lancar alhamdulillah. Karena sabdane ratu niku wau. Lah niku kula ajeng teng mriku mboten konsak kondur. Janjane kan ngurmat teng kerajaan kita. Ya kula mboten purun karena ngomah takbil. Kadar kalek matine rek dadak nang Kalimantan kan. Ibune niki dipil Bu Suripah padahal sing ngebian mboten kula. Ya wis alhamdulillah rabbil alamin kula ngoten. Bu saniki ngeten mawon gandeng ibuke garwane kula mboten purun, istri kula mboten purun. Kula tak kondur mawon. Sebab niku mungkin nek mboten kondur putra-putra wayah dos pundi. Nggih. Nah niku akhir terus kula terus langsung dedek kekane matane anak ndelok ke anake keadaan anak kaya ngene ya semoga-moga mawon diparingi barokah dina Allah. Niku jalarane niku nalika laku nggih. Mulai lakune kula puwanjang sing mesti Mas. Cuma kan tak cuplek mawon. Nggih, Pak. Sebabe mumpung Indonesia mboten sithik masalah. Sing kula jajah. Nek nang gunung niku mulai wahyune wong Jawa niku to Pak sing jelas niku kudune nang alas topone tenan nggih jenenge Topo Nestra nek teng griya niki namine Topo Broto nggih Topo Nestra niku teng tengah alas Nestra niku seramike apa niku wahyune alas mula alas dibabat entek resik tetep wahyune wong Jawa ora bakal mlayu. Mlayune tetep nang desa, mula wong desa terus nang Jati. Mula wahyune nang nggone Jati, Pak. Dadi wahyu niku kaitane niku nggih. Nggih.
Wit jati niku. Wit jati niku kan ana sejarah itu zaman suau. Pripun, Mbah? Sejarah wit jati ki ngeten. Dadi Joko Sampe niku anake wong rondo. Ning ora duwe. Lah sing jenenge Inte, anake raja. Lah karepe raja kan ditokno raja padha raja. Tengkutan niku. Barang iku tetep tresno karo Joko Sampe karo Inte, tresno karo Inte. Barang didadekno ngaten jebret. Inte kepengin ngerti makame Joko Sampe. Dituduhno tiyang sepuhe diiring jeng nganggo penganten. Gen mriki mengo, Mas. Selep mlebet nderek mlebu teng jerone lubang. Tutup krekep ilang musna dadi wit jati karo wit deling. Mula deling niku mana? Tapi nek jati mboten Joko Sampe. Nah niku sejarahnya mulai jati karo pring mboten pisah. Mboten niku. Sejarah niku Joko Sampe niku. Mula wahyu niku teng mriku lha ndek kedunungan wahyu ning kodrat terus manggon swarga. Soalnya katresnan nganggo sejati. Mboten nganggo sarengat niku. Jadi asli mulai wong jejeran nganggo sejatine nganggo krenteke ngrasa. Nah niki ta. Ora iso dirubah niku. Nek dirubah berarti syariat serapan ilang nggih. Bar tukaran. Nggih, lah niku lah mulai darane jati karo pring niku mboten pisah. Senajan omahe jati nek wong Jawa tetep nagle deling. Nggih mboten. Mboten nagle jati mboten enten jane. Niku gathuke pun. Mulai pring niku bolong tengah. Ngoten ha? Tapi nek jenengan ngambu gandane jati digraji, gandane seger nggih mboten. Nggih. Lah, wahyu ora ana gandane rek pahit ya. Wahyu gandane lengkap mboten wahyu. Nggih to. Nah, niku sing diarani urip sejatine Kang. Urip nek iso kaya kadine Joko Sampe karo Inte, berarti awake dhewe iso nglakoni hidup yang tenang. Ngoten. Trepno lah atine. Segoro ki aja diubah-ubah terus. Nek segoro ki diubah-ubah ombake banter ya mboten sakit. Niki segoro niki. Ana gedhe ana sembarang mlebu niki. Coba. Lha coba. Nggih ta. Lah nek ombak segoro gitu lho mbak sak dhuwur ya penipun nggo pasir nggo tak bingung ya. Mulai darane sir lahu pasire WS apa WS Gusti Allah. Lah kowe nek kepencetak Gusti Allah nanggone sir lahu niku. Sir lahu. Nah gitu. Mulai nanggone bismillahirrahmanirrahim sirlahu ya rahman ya rahim sirlahu ya rahman ya rahim niku nang Jawane sirlahu nanggone Arab nanggone rahman rahim lah kae lho nauti nggih ta bener niku kae bener niku lho lah nek kowe kepengin sedaya kan nyebut sak nek sedaya mulai kok darani jagat cilik jagat gedhe apa nek jagate manungsa niku nurut-nurut tekan nggone. Tapi nek jagate wong Kalimantan ya tok-tokan Kalimantan malah derene jagat cilik. Omane nang Amerika ya tetep nang Amerika mau mlaku nggih to. Nah sing mlaku jagat gedhe niku manungsa. Dadi manusia nek umat Allah Taala niku jagat gedhe. Angen-angen kok dugi pundi. Angen-angen kok dugi pol nggih to. Tapi nek desa mboten saged ning kota kaya tetep kono-kono mawon mulai derene jagat cilik. Nggih. Jagat gedhe isane gemelar isane nur cahaya. Nur cahaya kudu nggone ketentreman kehidupan. Niki. Dalane niki. Nek mboten nganggo ketentreman, mboten sakit. Siji dilangi kabeh niku wae nggih. Dadi aja nggawa amarah dan sebagainya enggak. Sekedap. Niku kula mewakili dulur-dulur ingkang saking tebih. Nggih. Pengen ngriki tapi tasik dereng saged. Mboten apa. Nah, niku berarti ingkang lelaku dasar ingkang kedah dipun lampahi kalih para kadang sing tasik ten ngene luar negeri ten Jakarta ten pundi niku berarti napa Mbak kersane pireng Mbak? Nah niku ngaten. Dadi ini eling pertama nggih kanggo pathokan nggih. Heeh. Dadi nek wis eling tatanan, tuntunan, tuntutan, tirta, luhur. Nggih, 5 nek wis tirta luhur niki digo 5 mawon iki pathokan pertama. Nggih.
Nah, engko nek wis ngono, sing adu-adu ben ngerti. Cipta rasa nggih, cipta rasa. Budi, akal, pangerti. 10. Iki patokan. Nggih. Daging kok nek diserah sapi saged kersa kabeh. Nggih. Iki sedaya niku patokan iki wau. Mun nek akeh-akeh langsung bubar malah mboten kertas arek. Dosa niki nggih. Dosa mawon riyen. Soale sedoso niku pun tutuping jagat iki wis mbak ngaten. Iki nek cara hitungane wong Jawa nganggo mudharasa, sipake kula panjenengan bapak-bapak sedaya mriki kan Mas kalih sedaya masin iki wong urip kan gunakna sandang kelawan pangan nggih. Nggih. Sandang pangan bejo loro pati. Nggih. Nggih 5 to nggih. Mulane apel mati niki to. Ya niku pun hitungan patokan. Nah niku minangka kanggo patokan 10 niki. Lah nek wong iki nek wis lara 10 iki wis ditutup berarti mati. Mulai 0 karo 1 niku wis kosong mati iki. Ini patokan. Mula Wali Songo dikenepi siji mo, perkara ben bolong nek bolong kan awet urip ngono lho Mas. Oh. Kudune ngoten. Mulai enek wis 10, mulai hitungan kan mulai 1 tekan 10 kan mandek to sing jelas. Teko 11 12 niku ora patokan. Patokan pergajutane teko 100, nek wis teko 10 1 tekan 100 berarti utusan Allah taala. Mulai nek wiritan tekane 100 kudune wis mandek. Engko balik meneh 100 monggo. Nah lek awan nek teko ewon berarti awan-awan bubar akeh atusane mana 100 juta. Nek 1000 tok. Akeh 100 nggih to. Nah niku utusan Allah taala. Mulai tasbih niku munculane 3 nek 100 niku. Sandang pangan bejo. Kanggo uripe manungsa niki. Nek biyen jaman riyen tatanan tuntutan. Terus diarani Tritunggal. Nah, gitu. Iki kanggo tatanan negara Tritunggal. Ngoten lho niku. Genepe niku. Lah mula nek wis ngeten ki ambek wis nganggo 5, kula panjenengan kon nggone kiblat papat mulai diarani Pancasila. Wali Songo, Pancasila manggone yen nang kene iki, Pancasila nggih teng mriki, Wali Songo nggih teng mriki. Nggih ta? Sing 5 kanggo agama, sing papat kanggo kiblat. Nggih mboten. Pancasila kan papat kali 5 to. Nggih. Lah nek Oh nggih. lah. Mulai kudu nganggone kiblat. Nek roh kiblate akhirnya ketemu dalan di iso merdeka kaya gede 45. Papat karo 5 niku ra songo. Terus Lelengane manungsa pinten? Sanggih songo ta. Niki diterepno jan-jane niku mboten ditinggeteni siji-sijine laku. Ngoten lho. Niku sing jelas. Ngoten lho Mas niku. terpesona. Nah niku padahal niki nek didunungno nang kene iki nggone nang kene nggone. Didunungno lho niku, didunungke didosok teng mriki. Sedaya niku wau. Mulai kula Telingan niku napa, Mbah? Lah telingan niku sing diarani Nugroho. Nugroho. Nek cara Jawane Nugroho, ingat parungu niku Nugroho. Niku nek cara Jawane. Tapi nek didunone ngose. Nggih. Kula niki kula nyimpen pertanyaan tasih kula napa? Nggih. Tasih dereng jelas babagan Lauhul Mahfud niku. Oh nggih. Soalnya enten sing sanjang setiap orang terus nggih tiap jalur manusia terus Lauhul Mahfud piyambak ngoten pripun maksudnya Mbak? Dan niku Mahfud Allah niku kan termasuk wong kan ndek pengertian piyambak. Nggih. Cuma kono pengertiane sangka dalan iki. Wong sangka dalan iki lek sing usaha ora sampe ngaji rasa kan tetep nanggone Jawa. Gitu. Dan nek sing nanggone namung Hajal Mutaha niku termasuk nanggone dijiko nanggone Yasin. Niku Yasin dijiko 7 ayat. Ngoten lho. Sama-sama delok niku sing 7 ayat terakhir iku apa? Ngoten. Dadi Yasin wal Qur'anil Hakim inna kamursani ala siratal mustaqim tahjilan anjil rabim. Dan niku dijiko 7 ayat iki.
Jadi ayat itu dijikup. Sing loro iki sapa? Nah niki. Iya ta? Niki. Zat tolah sir lembah. Niki diarani nang Islam tauhid. Niki. Ini kita nggone tauhid niki, Pak. Ini dari zat eleng zat tolah sir lahu. Nah niki nek kepengen percaya Gusti Allah ya kaya kajene iki mang 5 dikok nang nggone Yasin sing loro iki. Iki patokan sami kaya kajene ana caraka nang nggone hak karo roh. Sami. Ini mulai dari digabung. Iki harus digabung nih. Mulai nek ilmu Jawa tok nggih mboten pantes. Nek wong lanang ora ndek bojo ya ora pas. Iya ta? Mulai Arab iku wadon, Jawa iku lanang. Sampeyan mboten eling nalika Kanjeng Sunan Kalijaga kenapa Ka'bah nganti gonjang-ganjing durung tukule Kanjeng Sunan Kalijaga. Dirilah kercane Gusti Allah wali songo ngedrepake ning Masjid Agung nggih ndeyak-ndeyek apa sebabe ora do ngerti wali wolu. Iki sing iso sing ngerti wong Sunan Bonang iki sing munggah kudune Kalijaga. Mancat sikil kiwa neng tanah Pulau Jawa, sikil tengen neng Mekah. Ya, kono trep ini trep. Sejatine kono gonjang-ganjing perang Brontoyuda ngarep-ngarep judune. Mula ora ana kabar linci mboten enten kabeh apa. Mulai kabeh Arab iku wadon. Dan mula sandangane perang-perang nggih. Tapi Jawa mboten. Jawa wis diwulu, dipepet pun bar. Nganggo kethu nganggo kathok celana rampung. Ngoten lho niku. Niki serasate ngoten niku. Mulai nganti tekaning kono ngoten lho Pak. Mulai nek tanah Pulau Jawa kalih Arab niku kon pisah mboten saged. Mboten saged. Mulai terbanyak seluruh dunia niku yang terbesar Islam niku di Indonesia. Soalnya sultan ulama.